Lair lan gugure Karna. Karna utawa Pasukarna kang kondhang kanthi asma Adipati Karna iku anak buangan. Ibune ya iku Dewi Kunti, putri ragile Raja Mandura Prabu Basukunti. Nalika isih nom, Dewi Kunti diwenehi mantra marang Resi Drowa. Mantra iki bisa ngundang dewa sing isih sela. Mantra iki sekti mandraguna, ananging ora kena dirapal sembarangan. Dewi Kunti pengin mbuktikake kesaktiane mantra iku, mula Dewi Kunti ngrapal mantra kuwi. Sang Hyang Widi Song Hangyong. Hahaha, aku Bathara Surya, sang penguasa srengenge. Duh cah ayu, sapa jenengmu? Ana urusan apa sliramu musik wektu seloku? Dewi Kunti kaget amarga ana Bathara Surya ing ngarepe. Aku Dewi Kunti, aku ora ana urusan apa-apa. Aku oleh mantra iki saka Resi Drowa. Aku namung pengin mbuktikake kesaktiane mantra iki. Apa wani tenan kowe ngusik ketentramanku? Kanggo konsekuensine kowe bakalan ngandung putra. Apa? Aku emoh, ora sudi aku. Ora bisa, wis kebacut. Dewi Kunti banjur ngandung putra tanpa bapa. Jabang bayi iku ora lair lewat guwa garba, ananging lewat kuping utawa karna. Bayi iku mula banjur dijenengi Karna. Kanggo njaga jeneng apike, Dewi Kunti mbuang Karna ana ing Bengawan Gangga. Bayi iku banjur ditemokake marang Kusir Adirata lan dirumat. Karna kepingin dadi prawira kerajaan, mula sawijining dina Karna nglamar merguru marang Resi Drona. Resi Drona, aku pengen merguru marang sliramu. Aku ora bisa nampa kowe, amarga kowe dudu saka golongan kesatria Karna. Nanging aku nduweni tekad kang padha karo golongan kesatria liyane. Lan kemampuanku uga ora kalah karo kesatria liyane. Ngapura, aku ora bisa nampa kowe. Amarga ditolak marang Resi Drona, Karna banjur pengin merguru marang Parasurama. Supaya bisa diterima, mula Karna nyamar dadi Brahmana. Nganggo cara kuwi, Karna bisa diterima dadi murite Parasurama. Ananging ing sawijining dina, aku ngantuk banget pengen turu. Hawane sayah amarga wis latihan kawit mau. Mriki guru, panjenengan sare wonten pangkuane kula mawon. Ujug-ujug ana ketunggeng, lan ketunggeng kuwi nyokot wentise Karna. Duh, apa iki? Aku kudu bisa nahan lara iki. Parasurama wungu banjur kaget. Apa iki? Ana rah ing wentismu, Brahmana. Kowe bisa nahan lara iki? Saged, Guru. Karena aku saiki wis ngerti sapa aslimu. Kowe mung nyamar dadi Brahmana to? Karena kowe wis ngapusi aku. Kula nyuwun ngapunten, Guru. Ampuni kula. Ditenono sumpahku Karna. Nalika kowe adep-adepan karo musuh kang paling kuat, kowe bakal lali kabeh ngilmuku. Karna uga dikutuk marang Brahmana, amarga Karna nabrak sapine Brahmana sing lagi nyebrang.
Kutukane yaiku nalika Karna lagi perang ban keretane bakal kependem ana ing endut. Karna, kowe wis nabrak sapiku. Aku ora trimo. Aku sumpahi nalika kowe perang ban keretamu bakal kependem ana ing endut. Sawise iku, Karna bakal milu perang lawan Arjuna. Karna ana ing pihak Kurawa. Ngerteni Karna iku wong kang sekti, Indra khawatir yen Arjuna bakal kalah. Mula Indra duwe siasat kanggo njogot klambi pusaka lan antinge Karna. Sawijining dina Indra sing maune Brahmana nyamar dadi rasi lan nekani Karna. Nuwun sewu Den, paring ngono kula sedekah. Sedekah awujud apa sing kowe karepake? Awujud klambi perang lan anting-anting ingkang panjenengan agem kawit bayi Den. Iki toh sing kowe karepake. Saiki aku sedekahke marang kowe. Matur nuwun Den, panjenengan wong kang dermawan. Rasi iku banjur malih dadi Indra. Sakjane aku iki Indra, aku trenyuh marang kedermawanmu. Mula iki tak wenehi sakti konta. Iki senjata kang sakti mandraguna, ananging sakti konta iki namung bisa digunakake sapisan tok. Sabanjure bakal musnah. Matur nuwun semawure Karna. Ing perang gedhe, Karna dadi pendampingi Drona nglawan Gatotkaca. Drona kena panahe Gatotkaca, mula dheweke meksa Karna kanggo nggunakake sakti konta. Amarga dipeksa, Karna banjur nggunakake senjata kuwi kanggo mateni Gatotkaca. Akhire Gatotkaca tiwas lan senjata sakti kontane musnah. Ana ing perang gedhe antarane Pandhawa lan Kurawa. Karna saking pasukane Kurawa lan Arjuna saking pasukane Pandhawa. Karna sing lagi numpak kereta ujug-ujug, "Arjuna, kowe bakal mati ana ing tanganku, Arjuna." "Hahaha, akulah sing bakal mateni kowe, Karna." Nalika Arjuna arep manah, roda keretane Karna nyungsep ana ing endut. "Wah Gusti, piye iki? Salah sawijining kutukanku wis kawujud. Aku ora apa-apa, aku kudu bisa nglawan Arjuna." Karna banjur ngeling-eling mantra kang diwenehi Pasurama, ananging dheweke lali kabeh. "Kepiye iki? Aku lali kabeh mantrane." "Karna, iki bakal dadi wektu terakhirmu. Mengko ndesit Arjuna, mengko ndesit." Ananging Arjuna tetep munculake panah Pasupati mau. Panah kuwi mancep ing gulune Karna. Akhire Karna tiwas ing tangane Arjuna. Cekap semanten cariyosipun, matur nuwun.